Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Salatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Arab wal Ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratul muhtaramin, dumateng para alim, para kiai, taminipun panjenengan Bapak Kiai Haji Afandi dalah para kiai sedaya ingkang boten saged kawula sebat asmanipun setunggal-setunggal dhateng pengurus takmir takwa ingkang tansah kawula mulyakaken. Hadirin wal hadirat jamaah Masjid Taqwa ingkang tansah kawula mulyakaken, kanthi ungkapan alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi ungkapan hamdalah lan sholawat kula dalah panjenengan kalian Allah terus dipun paringi taufik lan maunah kanthi sholawat bijing wonten yaumil kiamah dipun panggil kalian Kanjeng Nabi ta'ali syafaati. So neng akhirat yang dengan sedikit amal yang kita miliki bijing so neng akhirat niku dipun napa nggih ta'ali reneo ta syafaati. Sebab kula dalah panjenengan yang ingkang kersa maos sholawat wonten majelis napa kemawon. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah kula dalah panjenengan kalian Allah wonten ing saat menika dipun takdiraken berada dalam satu majelis yang paling dipun senengi dening Allah. Majelis yang paling dipun senengi dening Allah siji niku majelis zikir, nomor kalih niku majelis ilmu. Saya tidak mengatakan yang lain jelek, tidak, tapi majelis yang paling disenangi dening Allah yaitu adalah majelis zikir dan majelis ilmu. Dua-duanya sudah kita lakukan. Urip niku anjene ya critane niku akeh, macem-macem. Gusti Allah lek gawe cerita urip niku macem-macem banget. Enten modele wong urip niku sing mulai cilik niku genah dadi wong niku ya api, akhire niku nalika kapundhut niku ya husnul khotimah. Enten ceritane wong urip niku cilikane niku gak genah, nyelot nyelot ruwet ya wake, terus nalika kapundhut delalah kok ya husnul khotimah. Enten tiap modele kecil ini kuruwet nyelot gede nyelot ruwet mati malah ora genah gitu kewatah. Lah niki memang Gusti Allah gawe cerita urip dumateng kula dalah panjenengan. Urip niku ya perlu dipikir, perlu ditata. Ora kok syukur melaku ngoten mboten. Sayyidina Ali karamallahu wajhah niku nate ngendika dawuh ngenten, innamad dunya salasatu ayyam. Dunya iki janjane niku kenek diarani mung telu. Siji niku mangsa sing wis lewat, nomor loro niku mangsa sing awake dhewe iki lagi nglakoni, terus nomor telu niku mangsa sing arep dilakoni. Kula dalah panjenengan kalian Allah
sudah diberikan kesempurnaan sing kados mekaten, kula tingali niku menawi melampah nggih jejeg. Kula tingali niku peningale nggih sae, pangrungune nggih sae. Wong nggih sehat-sehat. Artosipun para bapak, para hadirin, dawuhipun Sayyidina Ali ingkang pertama adalah yaumun madha bima fihi falaisa bi'aidin. Menurut Sayyidina Ali dinten ingkang nomor 1 niku dina utawa dina mangsa sing wis lewat yaumun madha falaisa bi'aidin. Lan iku mangsa sing ora kena balik meneh. Umpami panjenengan saat menika sampun yuswa 70 80 tidak mungkin akan bisa kembali kaya dene wong sing umur 40 30 selawe dalam sisi fisik dan yang lain. Artinya bukan berarti mulai umur setahun sampai 70 tahun niku tidak ada sesuatu yang perlu kita kaji. Ternyata banyak. Maka dawuhipun Sayyidina Ali ketika falaisa bi'aidin yaumun madha, waktu sing wis lewat itu mari kita jadikan hakimun mu'addimun. Umpami panjenengan sakmenika sampun umur yuswa katakanlah mungkin 50 40 swidak, berarti masa-masa ingkang sampun kita lampahi menika mari kita jadikan hakimun mu'addimun, masa untuk kita jadikan pelajaran. Aku saiki wis umur 40 tahun, aku saiki wis umur 9 tahun. Apa yang sudah kami lakukan kaitanipun kalian taqarrub ilallah. Jadi kula kalah panjenengan sampun yuswa 60, 40, 50 tahun, mari masa-masa ingkang sampun lewat yang dikatakan falaisa bi'aidin boten mungkin akan kembali lagi, tetapi satu hal ingkang kita angkat hakimun mu'addimun, mari kita jadikan pelajaran. Mari kita jadikan pelajaran. Aku bisa iku ngene, aku bisa iku umur sakmene ngene, aku saiki kaya apa. Kula dalah panjenengan Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, digawe enteng-entengan mawon. Wong niku lek kosong pikirane, maka harus kita isi dengan ilmu. Gitu nggih? Orang itu kalau kosong hatinya, mari kita isi dengan zikir. Kosong akalnya berarti kita isi dengan ilmu, lek kosong atine ikut dengan zikir. Ngenten Bapak Ibu, enten 5 hidayah, 5 petunjuk yang diberikan Allah kepada makhluk ini. Mari kita angen-angen sareng-sareng awake dhewe saiki umur piro, keadaane kaya piye, nikmat apa yang diberikan Allah selama umur yang diberikan kepada Allah kepada kita niki. Jasil ayo diangen-angen. Diangen-angen. Ada 5 hidayah yang diberikan Allah kepada makhluk. Nyuwun sewu monggo diangen-angen. Ada hidayah yang pertama namanya ada hidayatul fitri ilahiyah. Hidayatul fitri ilahiyah niki hidayah petunjuk sing secara otomatis niku sudah melekat dalam diri makhluk. Mbuh menungso, mbuh kewan, mbuh taneman, apa mawon niku ada yang namanya hidayatul fitri ilahiyah. Enten petunjuk sing secara otomatis niku wis nempel. Contoh saniki bayi. Artinya apa? Dengan sendirinya itu nanti akan terwujud sesuatu yang ada tanpa harus proses yang panjang. Namanya hidayatul fitri ilahiyah. Contohnya apa? Bayi. Bayi niku lek luwe lapar. Luwe niku lapar nggih. Pun sarapan dereng niku, Bang. Lho kula nonton wali mineral. Nih larutan dari sarapan miming itu bukan apa ya. Nah, hidayatul fitri ilahiyah. Contoh saniki bayi niku lek luwe niku kok ujug-ujug niku iso nangis. Gitu nggih. Bayi niku lek luwe niku mesti nangis.
Itu salah satu contoh petunjuk fitri hidayah ilahiyah. Fitri petunjuk secara otomatis itu melekat kepada makhluk sing jenenge menungso. Lek jenenge bayi niku luwe niku mesti nangis. Ora perlu proses, ora kudu belajar dhisik. Lek luwe iku piye, golek njaluk nyang wong tua iku piye, bayi niku mboten perlu belajar. Tapi secara otomatis karena memang Allah itu sudah meletakkan yang namanya hidayatul fitri ilah, secara otomatis itu melekat dalam diri makhluk sing jeneng menungso. Ibu-ibu enten pun paham lek cah bayi niku kok nangis rata-rata niku mesti luwe. Nyatane lek di napa cekel ditemplekne nggih menang. Ora perlu belajar sik, ora perlu sekolah sik. Artinya banyak hidayatul fitri yang diberikan Allah secara langsung kepada makhluk sing jeneng menungso niki tanpa proses belajar. Contohnya gini gua, enten malih yang kedua namanya hidayatul khawas. Hidayatul khawas itu petunjuk sing diberikan Allah kepada makhluk baik menungso, kewan lan sak pinunggalane. Salah satu contoh adalah indra. Makhluk menungso kalian Allah diberikan satu hidayatul khawas, indra, mulut. Mulut itu juga ngerasa nih panganan. Meripat itu didamel ningali. Terus apa? Telinga niki damel ngrungokne. Akal niki damel mikir. Loh, kadang-kadang nyuwun sewu. Hidayatul khawas antara makhluk sing jenenge menungso kalih kewan niku kadang-kadang lebih peka dan lebih hebat hewan daripada manusia. Iki sik komalo ya, aja dititik sik. Ya, pada akhirnya tetap makhluk sing jenenge manusia niku adalah ahsan taqwim. Tapi sih babagan hidayatul khawas, petunjuk sing sifatipun indra niku kadang-kadang makhluk sing jenenge manusia niku kalah karo kewan. Enten contohnya. Allah niku memberikan hidayatul khawas kepada makhluk sing jeneng kewan niku kadang-kadang hampir secara sempurna. Ananging menungso niku mboten. Perlu proses. Contoh. Saiki Allah niku nyuwun sewu. Mripate menungso kalih mripate manuk elang niku tajeman. Lotang mripate menungso kalih makhluk hewan sing jenenge manuk itu kan pandangannya tajam ning nganti ngali manuk sini dhuwur niku lho. Gak tau gawe kacamata, gak tau gawe apa itu terbang kemana-mana pun gak bisa. Dan masih banyak contoh-contoh yang lain hidayatul khawas yang diberikan Allah kepada makhluk sing jenenge menungso karo kewan itu ternyata hewan itu langsung sempurna. Contohnya iwak niku lek pengen nglangi mulai teko segoro kidul sampai teko segoro kulon lor niku iso nglangi. Ayo menungso jajal iso napa mboten? Manuk iso miber teko ndi-ndi, menungso sakit apa mboten? Ya. Niki kayak koma sih. Koma artinya apa? Pada akhirnya makhluk manusia iso ngalahane kewan. Tetapi Allah memberikan hidayatul khawas, indra yang ngene kewan itu kadang-kadang prosesnya langsung, tidak perlu proses, langsung jadi. Wedhus ini lek mana? Sapi lek mana? Ini ngopo terus mlumah dhisik, marung ngoten terus miring, terus murub, terus berangkang kan boten. Enten wedhus sing modele terus mlumah dhisik, terus murub, terus miring, terus rantanan kan ndak ada. Tapi menungso nggih kalem lek Gusti Allah gawe niku. Murub dhisik terus iso mlumah, iso miring ten nggih. Sing ibu-ibu niku sing paham. Terus lungguh, berangkang lagi iso mlaku rantanan. Tapi kalau wedhus hewan-hewan itu mana kan langsung terantar, langsung mlaku tuh nggih. Nah, kalau dalam konteks hidayatul khawas, petunjuk indra yang diberikan diletakkan dalam diri manusia dengan hewan, manusia itu perlu proses, laik hewan itu langsung sempurna hidayatul khawas. Akan bisa sempurna hidayatul khawas itu nanti pada tingkatan yang ketiga, namanya adalah hidayatul akal. Dengar nggih? Hidayatul akal. Menungso niki kalian Allah dikai petunjuk yang melekat,
yang ada di dalam diri manusia, yaitu adalah hidayatul akal. Iki lho. Mulane kula aturaken wong niku lek kosong pikirane, ayo kita isi dengan ilmu. Menawi tiyang niku lek kosong hatinya, kalbunya, ayo diisi kalian di zikir. Ternyata Bapak Ibu, dengan adanya hidayatul akal yang diberikan kepada manusia, umpama manusia niku gak iso nglangi, niki sing main. Harus dibantu dengan napa teknologi. Menungso niku senyitakne perahu, pesawat. Sing asale gak iso nglangi, tapi dengan hidayatul akal yang diberikan Allah, ternyata manusia bisa menciptakan sebuah alat teknologi bisa mengalahkan napa ikan yang berada di laut. Ini ya. Menungso bener gak iso terbang, tetapi dengan hidayatul akal yang diberikan Allah kepada makhluk sing jenenge menungso niku, ternyata kita bisa mengalahkan burung yang bisa terbang kemana-mana dengan menciptakan sebuah teknologi yang namanya pesawat. Dan masih banyak yang lain kasih kata napa mawon, ketika hidayatul akal yang diberikan Allah kepada kita niki, ternyata kita bisa mengalahkan makhluk-makhluk yang lain. Niki lagi. Tapi wong urip niku Bapak Ibu, ya niku sik perkara ngoten durung perkara liya-liyane, perkara hidup, persoalan urip. Mana wae kadang-kadang nggih kula atune kula alhamdulillah lah. Kula dalah panjenengan kalian Allah ditakdirni wong sing iso istiqomah jamaah, nderek ngaos teng majelis-majelis taklim, awor karo wong api-api niku manfaate kan. Sebab wong niku wong model kaya piye sing kula critakne ning ngarep mesti pengin uripe niku penak, mati husnul khotimah. Dengan doane lek donga wong-wong ngoten kaya Allah donga selamat niku lho. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin. Pengin selamat ning agama, salamatan fiddin wa afiyatan fil jasad. Pengin fisik niku ya api. Pengen apa meneh ziyadatul ilmi, ana meneh ziyadatul wa barakatun fil rezeki sing barokah. Apa meneh barakatun rezeki terus dadi wong sing wa taubatan qoblal maut, dadi wong sing gelem tobat tak durunge mati. Lu cek ditambahi meneh ndonga pepek ndonga sarkaran wa taubatan qoblal wa meneh wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut. Lho nalikane kapundhut ya Allah mugi-mugi dipun paringi rahmat dening Allah, wa rahmatan indal maut wa maghfiratan. Sik ditambahi meneh wa maghfiratan ba'dal maut. Sabatenipun kapundhut mugi-mugi dados tiyang ingkang dipun paringi maghfirah dening Allah. Tak ditutup dengan Allahumma khtim lana ya Allah bi husnil khatimah. Ngono kaping pisan ping telu Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma khtim lana. Niku lek model wong piye niku panggah pengin dadi wong sing slamet donya penak uripe, nggih dadi wong sing pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Lho, wong niku lek iso nerapne urip niki dengan hidayatul akal niku durung cukup. Nyatane akeh wong sing cerdas, wong sing pinter, tapi urip niku dereng tata nggih kathah. Tata maksudnya dalam masalah ukhrawi. Maka yang keempat ada namanya hidayatul-din, petunjuk agama. Nah, gini. Karena memang dalam hidup ini memahami konsep hidup, memahami apa yang diberikan Allah kepada kula adalah panjenengan tidak cukup dengan akal, tapi ada namanya hidayatul din, petunjuk agama. Lha niki lho, petunjuk agama niku mungkin kita butuh seseorang, kita butuh seorang figur kita. Contohnya mawon Allah niku di dalam memberikan konsep-konsep syariat niku melalui seorang rasul, gitu nggih. Bukan kok langsung boten, tapi Allah mengutus seorang rasul. Artinya apa? Hidup kita supaya menjadi orang yang tertata dengan baik itu butuh
bimbingan hidayatul yang diberikan Allah dumateng kula dalah panjenengan. Alhamdulillah kula dalah panjenengan dadi wong sing duwe agama. Allah mengutus seorang rasul, seorang ulama, seorang kiai, seorang ustaz. Kenapa kok gak belajar dewi? Akal niku kadang-kadang mboten temu Bapak Ibu. Memahami agama itu tidak selamanya bisa ditinjau dengan akal. Contoh, akal itu tidak akan bisa memahami tentang konsep yang namanya sirat, jembatan, kadang-kadang akal itu mboten iso nemu urip ning akhirat niku sok piye niku mboten temu. Kadang-kadang akal itu tidak bisa menjangkau ketika berbicara tentang surga dan neraka. Akal itu kadang-kadang tidak bisa menjangkau bagaimana kehidupan setelah kematian. Maka yang bisa untuk memahami konsep-konsep tentang samawat dan yang lain itu adalah bimbingan petunjuk Rasul, ulama, kiai, ustaz, wong sing ngerti. Mulane belajar agama niku kudu digurukne. Wong ngaji Al-Qur'an niku kudu duwe guru, aja mbah Google tok. Saya tidak mengatakan tidak baik, tapi kalau persoalan agama niku harus digurukne. Kepada siapa kita harus belajar? Sebab napa kula sering matur, adanya kesalahan di dalam memahami agama akan muncul persoalan-persoalan baru di dalam memahami agama. Satohiyatus saqafah fiddin, adanya kesalahan di dalam memahami agama. Wong belajar agama ini kudu digurukne. Contohnya mana penak-penak nyapa to Gusti Allah. Gawe agama Islam kok gak langsung ae, tetapi Allah mengutus seorang rasul, seorang nabi. Nabi pun juga punya sahabat. Jadi mari Kanjeng Nabi terus sahabat, terus tabi'in. Ternyata seperti itu. Karena memang agama itu tidak bisa hanya dipelajari secara autodidak, harus digurukan. Ilmu ini kudu diguruk nih, terutama dalam babakan agama. Hidayatul-din. Ternyata sampai kepada tahapan hidayah yang keempat ini Bapak Ibu belum cukup. Nyatanya nek wong niku ngerti tapi gak iso nglakoni. Jamaah subuh niku lagi saya to nggih. Tiyang jamaah niku lak saya to nggih. Tapi nyuwun sewu. Nggih. Nyuwun sewu, masih banyak orang yang paham lek jamaah niku pahalane 17. Ada hikmah-hikmah, sekian hikmah dan faedah ketika kita mau bersolat atau solat subuh berjamaah. Ada keutamaan yang istimewa di dalam solat tahajud. Solat duha niku apik, deres Al-Quran niku apik, itu ya. Sedekah niku apik. Tetapi banyak orang yang paham dan ngerti iku perkara apik tapi tidak kuasa untuk melakukan. Makanya saya di awal sampun matur dumateng panjenengan, alhamdulillah awake dhewe ini kalian Allah dalu niki saat niki pagi ini termasuk orang yang diberikan taufik dan maunah, pertolongan Allah, kekuatan. Ternyata di samping hidayatul din niku enten sing nomor 5 namanya hidayatul taufik wal maunah. Wong urip iki butuh banget taufik, maunah, pertolongan saking Allah Subhanahu wa taala. Nyatane nek wong weruh ngaji Al-Qur'an niku apik. Enek wong ku paham ngerti salat duha niku apik, jamaah niku apik, sedekah niku apik, tetapi tidak punya kekuatan untuk melakukan itu. Mulane wong nek ngaji, wong nek majelis taklim itu kan mesti alhamdulillah saat menika kula dalah panjenengan pikantuk taufik hidayah maunah saking Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Artinya apa? Hanya paham dan ngerti saja tidak cukup kalau tidak ada maunah, pertolongan, taufik saking Gusti Allah. Bersyukur kalau dalah panjenengan berada dalam majelis semacam ini sudah merupakan apa? Taufik dan maunah Allah sudah ada dalam diri kita.
Wong kadang-kadang ana wong as-salatu khairun minan naum, mau mesti doa. Jane nggih krungu. Ya ngerti lek salat iku luwih apik pada tidur, tetapi tidak punya kekuatan untuk melakukan itu. Ya ngerti. Ana wong ngaji nang masjid kuwe enak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi. Kuwe enak mengaji. Ya semua kita mandek kenapa? Ya tidak ada maunah, tidak ada apa? Taufik dari Allah. Ya. Yus. Wong muring-muring kok ayo rapi. Wong bojone lho nggih. Ya jenenge bojo lho nggih. Ya ngerti. Ngerti lek iku bojone, tapi bola-balik disentaki mawon. Seneni salah didik diseneni. Anak nggih wonten, salah didik diwentaki diseneni. Tapi saya yakin ngoten niku wong niku lek umpama tau nyeneni anak niku bareng mesti ketun. Niki sing kula maksud wong niku paham tok, ngerti tok niku mboten cukup. Harus ada yang namanya hidayatul taufik wal maunah. Kekuatan untuk melakukan itu yang penting. Kekuatan ketika kita mendengar sesuatu yang baik langsung kerentek lakoni. Mulane enten temukan kitab-kitab klasik niku wong niku lek duwe kerentek niku gak usah di apa dindende. Contohnya jenengan niku pas umpama nggih jenengan niku sadian brambang utawa dagang. Dinten niku terus napa nggih? Rezekine badine iku mboten kaya biasane. Sing biasane niku badine sedina niku katalah mungkin 100 utawa 150. Niku jelalah dinten niku jenengan oleh badi 200 niku wong niki lek oleh taufik, oleh maunah niku atine mesti kerentek. Aku kok pengen lho. Nek wis aku pengen sedekah gak usah dindin sesuk ae wis rada longgar. Wong kok duwe pikiran ngoten niku Pak Bu, wis ta ora mungkin aku sedekahne. Sebab kerenteke karepin sedekah matek niku ndak langsung dilakoni. Engko selak kesebaban liyane, nek butuh liyane gak sedekah. Wong berbuat apik nggih ngoten. Matek krungu, ya Allah, waya salat krungu azan dan dilakoni itu Mas Kulon. Itulah datangnya maunah taufik Allah itu di situ. Ketika kebaikan itu nanti muncul, langsung lakoni. Ora santen engko Allah ablas. Jadi hidayatul taufik wal maunah niki sing kadang-kadang tidak semua orang itu diberi oleh Allah. Kita bersyukur hadir dalam satu majlis kata semekaten ini adalah merupakan taufik wal maunah minallah. Harus kita manfaatkan. Makanya kembali kepada persoalan ingkang wonten ngajeng kula aturaken dumateng panjenengan. Jadi mari hidup yang sudah kita lalui kita jadikan hakimun mu'addimun. Sebab nobody kumatin falaisa bi'aidin. Bukan mungkin masa-masa yang sudah lewat kita akan kembali seperti semula. Makanya hakimun mu'addimun. Mari hidup yang sudah kita lalui kita jadikan pelajaran. Kita evaluasi. Agus umur sakmene amalku niku sakti. Lano orang itu selalu berusaha berada dalam lingkaran kebaikan itu penting Bapak Ibu. Sebab imane wong niku al-imamu yazid wa yanqus. Nggih. Imane wong niku iso tambah iso berkurang. Yazid bil ta'ah wa yanqus bil ma'siyah. Niki penting banget. Punya pemahaman yazidu bil ta'ah wa yanqus bil ma'siyah. Ya apa caranya awake dhewe niki iso selalu berada dalam lingkaran-lingkaran kebaikan. Sebab disitulah nanti keimanan kita akan bisa. Wis to contone mawon. Jenengan saged istiqomah jamaah subuh teng mriki wonten mawon. Ora mungkin kok sampean badhe berdikesan jero masjid kan mungkin. Sudah sejelek apapun orang kalau sudah masuk masjid, sudah duduk masuk nanti sholat tahiyatul masjid, sholat qobliyah, mau tidak mau hati kita pasti akan tertuju kepada Al-Khaliq. Cara proses yang kelingan penggawean ngomah, kelingan utang itu sewajar, tapi endingnya tetap orang itu kalau dalam wilayah ta'ah
itu pasti dalam sisi-sisi tertentu dan saat-saat tertentu mesti makna dengan Al-Khaliq. Tapi kalau sudah berada dalam lingkaran maksiat, yo kadang-kadang ini Gusti Allah, tapi Gusti Allah itu contohnya kan yang orkestra yang hadir dalam majlis orkestra, orkestra mau majlis itu ya, jangan berada dalam majlis maksiat. Mungkin dalam sisi tertentu saat-saat tertentu eling Gusti Allah, tapi pasti akan dikalahkan. Maka yazid bitta'ah, al-iman yazid bitta'ah wa yanqus bil maksiat. Artinya apa? Mari kula adalah panjenengan dadi wong sing iso ndeleh awak, ndeleh apa jane, ndeleh pribadi niki dalam lingkaran taat. Iku aturaken jamaah subuh, pen enteng-entengan wong. Wong iki cara nglakoni enteng-entengan. Soale jamaah subuh ya jamaah. Mari jamaah subuh nyambut gawe ngopi sik ya. Ngopi nyantai jagungan karo bojone. Syukur-syukur ya mosok syukur-syukur iso terus Al-Qur'an. Maten-maten kan jam 7 wae kerja ya kerja. Kulo sering matur, urip niku lek digulai penae tok Pak, eman-eman. Saya sering saya sampaikan kemanapun. Kewajiban yang diberikan Allah kepada kita niku karo dibandingin karo wektu sing enek niku jan masyaallah turai kuwatah. Turai kata banget. Jangan niku urip gesang wonten lambian golek wajib tok Pak Bu, eman-eman. Eman-eman banget. Sering saya sampaikan, coba contoh satu aja, sholat niku kewajiban sholat niku sedina sewi sing sifatnya niku wajib itu hanya 5 waktu: subuh, zuhur, asyar, maghrib, isya, subuh, isya kita akhiri subuh, zuhur, asyar, maghrib, isya. Namun 5 waktu. Nggih, niku lek di meniti Bu, Pak Bu, dijami. Salat niku cekatan salat subuh tok nggih. Salat sak wiritane. Niku lho gak sampai setengah jam. Mboten sampai setengah jam. Kula nate ngukur niku wong salat normal nggih. Niku paling 10 menit 15 menit niku wis salat sak wiritane niku pun dong. Contoh mungkin 20 menit subuh. Zuhur nggih ngoten. Zuhur niku lek jenengan nglampahi salat zuhur enten wae. Pokoke paling 20 menit niku wis suwi. Wis nangis e barang. Kelingan utang. Kelingan bojo ruwet. Kelingan anak ruwet, wis gandengane urip. Mikir tanggo. Ya, 20 menit. Ya. Saiki pomo di total lho Pak Bu. Salat subuh, zuhur, asyar, maghrib, isya. Niku lek cara 20 ping 5 lho, namung pinten? 100 menit. Hanya 1 jam sekian Tuh, padahal Gusti Allah niku maringi waktu dalam 1 hari 1 malam itu adalah 24 jam. Kalau kita ambil 1,5 jam, katakanlah di mana 22,5 jam. Wong nek berwajib tok niku eman. Mari ya, dalam konsep hidup mengamalkan hal-hal yang wajib niku ditambahi kalian perkawis amal ingkang sunnah. Lek oleh salat qobliyah ya salat qobliyah, lek oleh salat ba'diyah ya ba'diyah. Iki waktu salat kita tahajud ya salat tahajud. Kagunge awan nyambut damel ibu salat duha ki salat duha. Artinya apa kalau kita berpikir tentang yang wajib saja niku wektu niku kathah sing longgar. Lakukan ibadah-ibadah sunnah untuk memperkuat dan menambah amal kula dalam panjenengan melalui amal-amal sunnah. Carane piye? Nggih, salat nawafil. Ya. Mari arep salat wajib, salat qobliyah dhisik. Matur-matur oleh salat ba'diyah ya salat ba'diyah. Aja bar subuh salat ba'diyah. Tinggal moni mulai memahami gur separuh pokoknya enek krungu tau krungu wong apik salat iku qobliyah salat wajib diiring-iringi karo salat qobliyah ba'diyah dene bar subuh salat ba'diyah. Oke, tinggal moni. Nah, saniki salat poso nggih ngoten ya coba
Siam dalam 1 tahun itu ada 12 bulan. Sing wajib niku napa? Hanya puasa Ramadan. Mana yang 11 bulan? Begitu dia. Awake dhewe nek golek wajib kok niku lho Pak. Akeh wektu sing unggal. Maka di samping kita puasa wajib puasa Ramadan, kita juga dianjurkan puasa-puasa sunnah. Zakat nih ngonten, zakat ya hanya zakat fitrah dan juga ditambah dengan zakat mal ketika kita sudah mencapai 1 nisab. Maka kita juga perlu sodako. Wani oleh ini masih melaturakan. Nek pas rentak ini jangan dirubah, jangan ditunda. Pun langsung datang persoalan ingkang kula aturaken wonten ngajeng. Yang kedua menurut Sayyidina Ali. Di samping yaumun madha bima fihi falaysa bi'aidin. Ada masa yang namanya adalah yaumun wa anta fihi wa lam tadri anta bakyun amrahilun. Suatu hari atau mangsa dina di mana kula adalah panjenengan berada dalam masa itu, berarti masa sekarang. Niku namanya ibtinani, alaika ibtinani. Laiku adalah panjenengan kalian Allah dikai kesempatan gesang, dan kita tidak akan pernah tahu sampai kapan kita akan hidup dan kapan kita akan dipanggil oleh Allah. Walam tadri anta baqiyun. Kita tidak akan pernah tahu apa kita tetap hidup. Jangan-jangan setelah pulang ini nanti adalah rahil. Anta baqiyun. Apa kita tetap hidup? Tidak tahu. Amrahilun. Apa kita nanti diambil rahnya oleh Allah? Kita tidak akan tahu. Oleh karenanya ketika paham ngerti awake dhewe kalian Allah dikai kesempatan tasik saged nggih tasik saged napa bernafas saya saged dipun paringi nikmat kados mekaten waladalah alaika ihdinan dicekel tenanan. Jangan sampai kita ini adalah menjadi orang yang tidak bisa memanfaatkan nikmat umur yang diberikan Allah kepada kita. Dalam konteks ini lho Pak Bu, ayo kula niku dadi tiyang, kula dalah panjenengan dados tiyang sing iso ngamali akeh. Kula niku ngamal niku iso saiki tapi istiqomah, luwih-luwih akeh iso istiqomah. Nggih lumrah ingkang kula aturaken wau. Wae jamaah ya jamaah, wae ngaji ya ngaji, wae nyambut gawe. Wis cara golek ganjaran niku jeneng akeh banget. Berangkat dari pelajaran hidup yang sudah kita lalui dan oleh Allah kita diberikan kesempatan hidup dan bernafas sampai saat ini, berarti harus alai iman. Jadi cekal tenanan, jangan sampai ucul artinya apa? Kita tidak punya amal yang bisa kita banggakan ketika kita diberikan nikmat oleh Allah kados saat menikah. Coba wani mulai pengen napa nggih? Pengen roh nikmate sehat jenengan lek pas longgaran dengan melampah nek rumah sakit. Enek wong sing modele nyuwun sewu. Jane yo dedeg yo ganteng gagah tapi gak gelem 19 semono. Jangan tingali enten tiyang ingkang nyuwun sewu kakinya mungkin juga napa nggih patah. Enten tiyang kus watu gak mandek-mandek. Nian melampah ke rumah sakit coba. Artinya apa? Untuk memotivasi kula dalah panjenengan dados tiyang sing iso napa nyekel tenanan nikmat umur yang diberikan Allah kepada kita. Perlu kita kok jalan-jalan di rumah sakit dengan melampah enten tiyang niku sing berdingklu ngenten napa mergo napa lek damel saren gere sakit. Enten sing tiyang niku muring-muring mawon wong lara nek rumah sakit. Nggih napa ngrasakne larane. Enten sing siang model ngene ya Allah wong macam-macam. Artinya apa? Ketika kita diberikan nikmat umur sing kados ngenten iki, pikirane waras, atine waras, fisike waras, bojone niku rumah tanggane tentrem, anake niku manut-manut ya Allah. Wong kadang-kadang lek diomongi secara teori, diadu secara teori niku mboten anu, tapi melihat secara langsung kadang matek ngoten mawon. Mungkin niku melampah-melampah ke rumah sakit. Terus coba jenengan niku melampah berpikir, melaku berpikir goleki
kejadian-kejadian dalam kehidupan ini yang dicontohkan oleh Allah, akhirnya awake dhewe dadi wong sing bersyukur. Melampah-melampah enten tiyang niku ya Allah, ing tengah perapatan wis ngenten mawon. Enten wong sing jauh kehidupannya lebih jatuh daripada kita juga banyak. Disitulah kita menjadi orang yang mampu bersyukur. Gak usah matlak kitab, betul usah buka buku, betul usah melampah tapi diniati. Aku tak melaku niat hatiku ben kebuka, niat pikir aku ben kebuka, melaku pedok model sing wong macam-macam. Disitulah kita nanti akan mendapatkan pelajaran. Ada dimanfaatkan umur yang diberikan Allah kepada kita. Ini ya. Hadirin ingkang dipun mulyakaken Allah, sasampunipun yaumun madha, yaumun wa anta fihi, kita berada di dalamnya. Ada lagi yang namanya adalah yaumul ghad. Yaumul ghad, hari esok. Ya. Para bapak, para hadirin, yaumul ghad alal amal bil hamzah bukan bil ain. Wong niku kudu duwe napa? Prospek. Wong niku kudu duwe pikiran optimis urip niku. Wong niku lek duwe optimis, urip niku optimis. Nggih, urip niku optimis niku penting Bu Bapak Ibu. Wong niku lek wis duwe kehidupan orientasinya itu optimis, biasanya niku nyapa-nyapa niku semangat. Napa-napa niku semangat. Yaumul ghad alal amal bila amzah la bil ain. Bukan amal tapi adalah optimis niku penting Bapak Ibu. Enek wong niku wis nggih mergo persoalan hidup yang begitu banyak. Pikiran gak karuan sumpah sehingga tidak punya masa depan. Takoni. Nyapa sampean kok modele urip tak sawang-sawang kok sekan. Allah urip wis urip wis males, mikir bojo ruwet, mikir anak ruwet, nyambut gawe ora tau bener. Dodol brambang nandur brambang ora malah badi. Mendine ora tau enek sing kon wong, kon kerja wis ora enek, serupet pikir aku. Wis luwing mati ya ini gitu loh ya. Ini yang harus kita pegang. Persoalan hidup itu pasti ada dalam diri manusia, tetapi bagaimana kita mengemas persoalan hidup milik Allah kepada kita menjadi sebuah pelajaran yang baik. Optimis mawon, optimis. Ini yang ketiga juga. Jadi menghadapi masa depan itu harus dengan amal bil hamzah. Apa? Optimis. Bapak ini kalau pesimis, wis gak enek barang apik. Tapi wong lek optimis itu punya harapan. Meletakkan konsep optimis dalam hidup ini penting banget Bapak Ibu. Artinya apa? Wong ini kalau optimis ada sebuah harapan. Wong sebuah harapan berarti kan semangat dalam hidup itu adalah prestasi. Wah, ada wong Pak sama tak sawang-sawang keding guys, luntang keluntung mlebu mahmud omah kalungan sarung nyapu sama Allah wis males aku urip luwung mati ya. Ini bahaya. Optimis itu penting. Ini atas jaminan. Asik. Optimis itu penting banget. Itu nanti akan memotivasi kula dalam panjenengan dan wong sing terus beramal. Lek masalah persoalan urip niku sing ruwet lan sak pinunggale niku wis gandengan urip. Boten usah. Maka harus optimis. Jadi hari atau masa yang ketiga yang dipundawakan Sayyidina Ali adalah yaumul ghad alal amal, dengan optimis. Ya, para bapak, para hadirin ingkang dipun mulyakaken Allah. Mergo makhluk sing jenenge manungsa niku akan melewati masa-masa yang namanya adalah masa ketika kita belum wujud di alam dunia, ada masa yang kita lakukan saat ini yaitu alam nyata semacam ini, yang ketiga adalah alam akhirat. Kula adalah panjenengan niki termasuk tiyang sing duweni keyakinan bahwasanya hidup ini bukan hanya di dunia saja, tetapi hidup kita juga di akhirat. Oleh karena kita punya keyakinan ada kehidupan setelah kematian, yang harus kita bangun adalah optimis. Ini
Ini sebelum ini. Urip niku enten sing sadurunge wujud. Enek sing urip nyatane kok sing kula lakoni, tetapi kita punya harapan adalah kehidupan akhirat. Niki penting banget. Penting wong iki duwe keyakinan bahwasanya setelah kematian, setelah kehidupan adalah kematian, setelah kematian itu nanti ada namanya kehidupan akhirat. Artinya apa? Dengan keyakinan kados mekaten, wong iki duwe harapan. Nemen-nemene umpama donya niki wis mulai lahir ruwet ya. Artinya niku susah masukku. Kalih Gusti Allah diuji dengan kesusahan. Gede-gede delalah ndek bojo gak kena munisan. Tapi tetap sholat, tetap api. Maksudnya ujian sing kaya ngene iki. Nyambut gawe wangel banget. Bolak-balik kesandung, bolak-balik kena masalah, bolak-balik gak tahu bati, malah utang tambah akeh, tapi tetap sholat. Ya. Bojo kandhane angel ruwet, anak ruwet, sembarang ruwet, petuk tangga geger, petuk wong kudu nempeling ngono rasane. Wis pikir kadaran tapi tetap sholat. Artinya apa? Masih punya harapan. Setelah kehidupan ini ada kematian, setelah kematian adalah ada kehidupan lagi, yaitu adalah alam akhir. Sebab kula matur ngenten Bapak Ibu. Sing kula aturaken nomor 3 mang enek wong gak percaya karo akhirat. Enek wong gak percaya karo siksa kubur. Enek wong gak percaya karo kehidupan setelah kematian. Ada orang yang tidak percaya dengan surga dan neraka. Lu penting banget loh niki wong iki lho, wong nek sing duwe harapan mesti optimis. Gak kena saiki yo engko, gak kena engko yo sesuk, gak kena engko nemen-nemene yo sok nek akhirat mlebu swarga. Sing kula conten umpama jenenge kecil urip niku sengsara, tapi terus salat lho nggih. Urip niku sengsara, nyelot kuwe kok gak malah nyelot pena, nyelot kuwe kok nyelot sengsara ekonomi maksud saya. Itu persoalan hidup tapi jangan tetap istiqomah saged salat tetep nata keluarga niku tetep iso api, urip niku panggah tenang, senajan diuji kalian Allah dalam babagan ekonomi, tapi masih punya harapan. Gak penak ning donya, penak ning akhirat. Ya wong lek gak duwe keyakinan awake dhewe duwe iso ning akhirat iku iso mlebu swarga, niku bahaya, Pak. Akhirnya apa ngene kok golek tampar. Nggih. Golek tampar ditalani nang wong niku lho. Masa harus digantung gak iso mati kurangan. Malah wis kasih to mati, persoalannya malah tambah, jenenge elek. Wong itu mesti kalau wong tawar kendak tapi kasih to mati ayo jajal ngono. Ayo jajal ngono. Oh. Ngadepi persoalan ruwet, nyawang bojo ruwet, nyawang ekonomi ruwet, nyawang ruwet, akhirnya bang golek baygon, kadung nyekak arep diombe konangan. Alah jenenge elek kasih to mati, persoalan tapi orang punya harapan itu penting. Orang itu harus optimis. Gusti Allah niku nggih, Gusti Allah niku lomo babagan ngapura dumateng makhluk. Sebesar apapun dosa ingkang panjenengan iki sing kula aturaken wong urip niku kudu optimis. Sebesar apapun dosa yang panjenengan lakukan kecuali syirik kepada Allah, tetap akan dimaafkan oleh Allah, tetap akan mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan urip niku kudu optimis. Gak iso nglakoni apa saiki ya. Kudu duwe semangat untuk melakukan sesuatu yang baik. Langsung wong duwe keyakinan, pemahaman bahwasanya ada sesuatu yang bisa kita raih setelah kehidupan dunia, yaitu adalah akhirat. Itu penting banget. Contoh mawon. Contoh nih, saya pernah membaca matlah di dalam kitab I'anatul Talibin Bab Janais untuk mengkafaroi anak niku ben iso birrul walidain. Umpama nggih jenengan niku gadah tiang sepah, terus panjenengan nalisa gesang kalih tiang sepah panjenengan ya jenenge wong urip nggih, kadang-kadang memadukan keinginan anak kalih tiang sepah niku mboten sami nggih. Keinginan anak dengan orang tua itu mboten sami. Anake pengen ini, wong tuane pengen ngene. Anake pengen ngono, wong tuane pengen ngene.
anaknya pengen ngalor, bapaknya pengen ngidul. Artinya apa? Terjadi sesuatu yang tidak diinginkan dalam kehidupan ini. Kita menjadi orang yang tidak birrul walidain kepada orang tua. Ternyata di dalam kitab I'anatul Talibin bab janais bab 2 wa bab bangsal niku untuk maroi. Ternyata ketika orang tua itu sudah meninggal, anak itu masih bisa birrul walidain dengan cara apa? Dengan cara ad-du'a wal istighfar. Wong niku lek gelem dongane wong tua, gelem njalukne ngapura ngene wong tua, disitulah peluang kita untuk menjadi orang yang bisa berbakti kepada orang tua senajan orang tua itu sudah meninggal. Jadi kutiba abarran lil walidai. Tidak wae gelem dongane wong tua, gelem njalukne ngapura wong tua, kutiba abarran li walidai. Dicatat kalian Allah menjadi orang yang berbakti kepada orang tua. Sehingga akun diwalidai, akok diwalidai, akhirnya menjadi barron diwalidai karena doa wal istighfar. Ini padahal wong tua wis gak enek. Lah wong niku biasane kan jenenge getun niku nang mburi gak enek getun ning Arab. Nek wayah muring-muring geger karo kakung panjenengan Bu. Pak, ningan geger kan niku wis ora kena dipisah, tapi luwih kalau rem dhewe. Tapi bareng mesti getun. Wong yang wonten tukaran karo wong tuane, tukaran karo bojone. Niku nalika kejadian niku dileremno wanget tapi bar lungguh dengan la iya. Aku nisih golek bojo kuwi lek perjuanganku gak karo-karuan. Mosok wis dadi bojoku kaya tak getaki. Tak seneni oleh bengi yo dikeloni lho. Ya awan geger senemen to. Anak ngoten dengan muring-muring anak nggih nalika koyo wis gak. Tapi setelah anak niku ngalih ilem niku jangan tinggal mesti jangan brebes Bu. Wis to jangan sekali. Jangan pas muring-muring to. Jangan teni sedina rong dina jangan tingali anak panjenengan pas ilem. Itu pasti panjenengan akan meneteskan air mata. Tapi pas muring-muring mboten ngerti. Wong tua ngoten. Kaya-kaya wong tua niku karepe wong tua janene ya wis adil ngedum nyangoni anak ngene-ngene. Kadang-kadang pikirane wong tua gak iso dingerteni karo anak. Akhirnya apa? Anak niku muring-muring wong tua, wis gak wong tua tuh gak patek-paten. Wis apa dadi wong tua ora iso adil. Tapi ketika orang tua meninggal, pasti ada sesuatu yang akan muncul dalam pikiran kita. Disitulah kita untuk yang status kita dulu ketika orang tua masih hidup akut liwalidai, tapi karena kita addu'a wal istighfar menjadi napa kutiba abarran liwalidai. Dicatat kalian Allah menjadi orang yang berbakti. Kenapa? Addu'a wal istighfar. Dungane wong tua, ya dungane wong tua, terus gelem njaluk ngapune wong tua. Niku penting banget. Artinya apa? Ini yang kula angkat bahwasanya orang untuk berbuat baik itu tidak terputus ketika orang itu hidup dan dia mati. Ternyata ketika orang itu sudah meninggal, kita pun masih bisa untuk merubah yang awalnya status akut liwalidai wong sing wani karo wong tua, tapi karena kita bisa mendoakan kepada orang tua ketika dengan mantun sholat diajai Fatihah. Nggih, napa dugi to Pak? Malah teko nyatane ora tahu bali. Jadi itu. Jadi napa nggih menika teng kalimat teng kitab syarah neken. Jadi inda ahli sunnah wal jamaah itu banyak wong niku annan nas ya annan nas ayyaj'ala sawaba amalihi li ghairi inda ahli sunnah wal jamaah kana as-salat was-shaum was-shadaqah wal azkar wa likulli amalul khair. Daksine kados semekat. Jadi cara kula dalah panjenengan niku ngamal apik niat ganjarane dikekne wong tuwa utawa wong liya niku nyampe inda ahli sunnah wal jamaah. Annan nas ayyaj'ala sawab amal li ghairi nggih kana as-salat was-shaum wal hajj was-shadaqah wal adhkar ala dhalik
ala dzalik lil khair. Jadi napa kemawon sing sifatipun apik iku diajari dumateng tiyang lindu, langkung-langkung dumateng tiyang sepah niku nyampe indah ahli sunnah wal jamaah. Memang ya, hadayal ahyak lil anwar di istighfar, Pak. Jadi hadiahe wong urip kanggo wong sing mati nggih mboten wonten malih kecuali napa nggih adua wal istighfar. Niki awake dhewe nggih duwe keyakinan bahwasanya di akhirat itu masih bisa kita kirimi pahala niku penting banget nih. Penting banget. Saiki umpama nggih kepenak-penan Pak nggih. Jangan tahu welek utawa tahu apa istilahnya nggih ukuk lil walidain. Ora apik karo wong tua panjenengan meninggal. Jangan duwe keyakinan wong wis mati ya wis gak kena apa-apa. Niku lumrahe wong Pak, mesti wetu nek gak karo. Ayo lewat apa saiki lek lewat wong karo istighfar. Niki habis. Nggih pun. Nggih. Ayo saya jangan angan mawon, mau jangan tahu nggih. Berbuat tidak baik kepada orang tua terus wong tua panjenengan wis meninggal. Nek gak duwe keyakinan wong tua kena dikirim pahala. Ayo, gak getun umur-umur panjenengan. Karena indah ahli sunnah wal jamaah duwe keyakinan bahwasanya annan nas ya ayyaj'ala sawaba amali li ghairi indah ahli sunnah wal jamaah niku wau akhirnya apa oleh wong tua meninggal kirimi donga dijaluk ning ngapura ternyata kan bi atine akhirnya awake dhewe niku lerem atine niku mantep banget. Ngoten nggih. Para bapak, para hadirin ingkang kaum mulyakaken katen belajar sareng-sareng memanfaatkan umur, memanfaatkan waktu kula dalah panjenengan mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wonten manfaatipun. Mugi-mugi kula dalah panjenengan kalian Allah betul-betul terus diberikan taufik wal maunah, pertolongan, hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Wahtim bi husnil khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.